Paling penake dadi polisi karo petugas samsat. Kerjane ngiyup. Garek pripit ditilang. Oleh duit. Sing sengsara kerjane macul. Penak banget ya dadi polisi ki. Pengen dadi polisi tapi ra kesampean. Apa nih? Cek negosiasi. Jan penak banget dadi polisi karo samsat ki. Pol penake apa yang iso dadi polisi? Tok bulan 7 Hah? Bulan 7 itu tetep kurang bayar. Wis sepi ya.